Sih. Jroning suka kita tansah kudu eling lawan Mas Potojo. Ndaramu Arya Janaka ngolati dulure Werkudara. Ana ndi ya, Cuk? Kakang Semar. Uru wonten napa, Ndara? Abot-abote aku tinangisan Kanjeng Ibu Kunti Nalibrata. Kautus ngolati ana ndi Kakang Werkudara Semar dina samangku. Muntik tanpa sabawa ra ana wong kang diwenehi weruh kaki. Nira Semar niku mung damel ilmu titen, Ndara. Ilmu titen sing kaya ngapa, Kakang? Nggih. Ndara Sena niku wonge temen. Manjada, wajida, wajidau. Sapa temen tinemenan laku kang bakal dadi. Mboten nate menggak-menggok anggoning lumampah Ndara Gedhe Sena niku. Mangkane sampean kula elingna, Ndara, kapan menawi madosi Ndara kula Gedhe sampean tengeri biyen tau mertapa wonten pundi? Biyen nate nglakoni wonten pundi ngantos Ndara Werkudara ketemu Sang Mabudingrat wonten Pulo Sloka ngerteni marang Sang Nawaruci iya Sang Bathara Dewa Ruci niku wonten pundi ngoten Gus? Kakang nalar-nalare kaki iku biyen Kakang Werkudara iku ana ing desi ing Kali Tempur semenanjunging segara kaya ngono. Nek ngoten nggih panggah. Ndara kula Gedhe mboten saged ten mrika-mrika. Rumangsa tentrem, rumangsa ayem, rasane wonten mriku nggih digoleki maneh, dibaleni maneh. Napa-napa gak tentrem masih bayarane larang. Ya goleki sing tentrem masih bayarane cilik tetep ya digoleki. Wong tentrem iku. Nah, niku wau ana wong andhek-andhek dadak ya. Tanggal 11 ben niku
ana Madapura dari sindene sesuai streaming tidak boleh diganti ya. Mangke kula tambahi situk-situk ding mergo maine nang nggone Madapura mulih digawani bebek situk-situk ding. Lah iki sing duwe gawe Mbah Kosim iku lelang keris. Mulih kok digawe keris situk-situk ding. Gawe nuces bojomu. Ndara monggo dipun padosi Ndara wonten panggonane mrika biyen tapa wonten pundi Ndara Sena iku Kresna menghadap sekaring taman Surorepot ngeblataken kakang ira saturangga samping kembang jaya mulya dewa-dewane wulan purnama Permati Kakang Nalendra wonten dawuh Kakang kok moro ketemu ana nggoning prapatan Jati Jajar iki Yayi Kakang Nalendra penapa panjenengan boten kapireng Kakang lho keprungu apa dinten sapunika Kakang Werkudara linggar saking praja boten wonten ingkang dipun paringi semerep kula kautus Kanjeng Ibu Kunti nali Brata ngumpul wonten pundi papan dununge Kanjeng Ibu sanget
kuatos keselamataning Kakang Werkudara mekaten Kakang. Yayi, yen miturut pun Kakang Sena yen digoleki ngetan ngidul ngulon ngalor ora ana. Ah, pun Kakang iku mastani Yayi Werkudara kasengker dening jagat. Kasengker dening gegaipaning jagat. Nanging Yayi pun Kakang duwe paugeran lamun kepingin eruh ana ndi papan dununge. Yayi Werkudara pun Kakang iku ngaji ilmu titen. Maksude kados ngaten Kakang Nalendra. Piyen Yayi Werkudara ketemu Sang Nawaruci iku ana ndi lah? Ana kuwi mesti panggonaning Werkudara. Kakang Nalendra Kakang. Ya Yayi. Pangandikan panjenengan menika jumbuh kelawan pangandikanipun Kakang Badranaya inggih ngendika kados mekaten. Koko Prabu. Oh, ature Kakang Semar ya kaya mengkono. Nun inggih. Ha. Yen kaya mengkono ayo dolati. Ana ndi papan dununge mbiyen tau mertapa Adi Werkudara. Ayo. Wis dadi pangandeling Arya Janaka. Jumbuh kelawan pangandikane ingkang Raka Bathara Kresna. Wonten ing pundi papan panggonaning Werkudara mertapa? Duk ing ngarikala semanten. Pangandikaning Bathara Kresna ayo bebarengan diupaya ana ndi papan padunungan nalika semana Werkudara mertapa Yayi. Dasar kersaning Jang Pandhu mandi sabdane apa kang dadi pangandikaning Bathara Kresna. Mandi sabdaning pangandikaning Ki Badranaya. Sareng Arya Janaka lumampah magita-gita. Anggone lumaksana Andrapati kancik wonten ing sak cedhake kali tempur semenanjung ing Segara Bayu. Monggo Kakang kados ngaten. Ya Yayi. Golong gilik marang kon Kakang. Yo
raja wayo malang pupu kang sir swaranira daya semo anggoning puru ita dhateng Sang Resi Kumbayana ana ing pertapan Sukalima. Arsa nyuwun wejangan sangkan paraning dumadi. Sangkan asale paran menyang ndi dumadi urip. Wong urip asale saka ndi besok bali menyang wewengkon mendi. Ing nalika semana Sang Werkudara kautus Sang Begawan Kumbayana munggah gunung Reksamuka, munggah gunung Tursina. Sadurunge teka ana gunung Tursina lumawat gunung Tribasara. Wana Tribasara. Apa to tegesing wana Tribasara? Triwilangan telu basara pangandel. Wis dadi ketekatane, wis dadi lakuning lan dadi kapitayane. Mula ing niku Werkudara munggah gunung ing Gunung Tursina. Ya kena diarani gunung Reksamuka. Reksa muka panca indriya dununging panca indra. Mripat talingan grana tutuk lawan pamikir. Amblasah sawening wana den rusak den rebahaken wonten ing Wanagung Lewang-lewung. Ing kono Werkudara kautus ngupaya kayugung susuhe angin. Kayu hayu hayat sejatining urip agung gedhe. Susuhe angin panggonaning susuhe angin. Ora ana susuhe angun, sing ana klempas klempu sing gawa diaraning talining urip. Yen mlebu asmaning hu, yen metu asmaning Allah. Ing kono wis madhep mantep istiqomah anggoning maos nurut mursiding dhewe-dhewe. Ing kono Werkudara lakuning ketemu buta rong perkara kala rukmaka Makala jinujes pupu panca kenaka kuku kukuh kenaka gegaipaning panca gaib saknalika buta rong perkara badar wigar Sang Bathara Bayu lan Bathara. Mula ing kono Sang Werkudara ora bisa uwal ing antaraning banyu lawan uripe. Modhon saking Gunung Tursina ing kono Werkudara kautus ngupaya banyu Perwitasari, banyu tirta mahaning suci. Ana ndi papan dununging banyu kang suci? Ana sing mastani ana madyaning segara, ana sing marani samudra ne Minangkalbu. Ing kono ketemu banyu. Bening-beninging bening. Nganti diarani kinclong-kinclong kaya salaka, kinclong-kinclong mas sinangling. Ana dawuhing para winasis cahya cahyaning cahya kang gumilang tanpa wewayangan.
surut ilanging cahya ing kono Werkudara nalika semana ketemu Sang Marbudingrat ya Sang Nawaruci ya Sang Dewaruci ing kono Sena dingertekno marang kedadean kang njaba uga kedadean kang ana njero nglakoni urip sajroning pati nglakoni pati ing sajroning urip sasampuning Werkudara nalika semana pinanggih Sang Marbudingrat pinanggih Sang Dewaruci sampun dangu sanget jarak ing antaraning pinanggih ngantos samangke ing mriku kadya kasedhoting barat kasedhoting samirana Werkudara kang ana lumajang tengah mara-mara ilang kesedhoting kekuatan gaib ngerti-ngerti Werkudara ana ing telak ing kali tempur ana ing sunggapaning Semenanjung Segara Sena Sendakep asta saluku tunggal anutupi bobohan Nawasanga amung klempas klempu sing nggawa anyebut asmaning Gusti Kang Mahadat ing kono Werkudara nampa pawejangan maneh tutuking wejanganing Sang Dewaruci sangkan paraning dumadi Sang Werkudara pinejang dening gegaiban Werkudara yen wis manggon ana pangayunaning Sang Dewa pangayumaning Sang Marbudingrat ora dikeparengake nyuwun ora diparengake njaluk tegese nglepas saka karep lepas saka tekad lepas saka gegayuhan apa to sababe yen ana wong memuji njaluk lek lamun diwenehi bakal ngrasakake seneng utawi marem nanging yen panyuwune ora keturutan bakal nista panggalih rumangsa gela rumangsa nelongso semanten Sang Werkudara wis ora nyuwun wis ora duwening tekad ora duwening karep ibarate manungsa kang wis mungkur marang gumarlap kamulipe ing jagat menep manggon ana rasa sekalir rasa kang sejati kacarita saking tentrem-tentreming tentrem saking ayem-ayeming ayem Werkudara prasasat kaya smendhe ana marang Gusti Kang Amurbeng dumadi ing kono pinujine Sang Bathara Sang Hyang Jagat Dirunata nurunake kanugrahan apa to wujuding kanugrahan kang tumurun kanugrahan kang tumurun wujud wahyu tumuruning wahyu katentreman ngelega ana cahya mlebu sajroning priangganing Werkudara Werkudara kasinyungan wahyu katentreman mencorong prasasat kaya candra sumunar
kok ana kene. Betul ya. Para Pandhawa padha rekuh padha bubuh. Ngolati murkaning Yayi Werkudara. Kakang Sena Kanjeng Ibu Kunti nelongso Kakang ngolati Kakang Werkudara kuwatir keselamataning marang Kakang Werkudara Kakang. Ya. Wong tuwa iku ya kaya mengkono. Rumangsa wedi kelangan, rumangsa wedi ana apa-apa kang nyemplok marang anake. Yayi Werkudara, tak sawang pasuryamu mencorong kaya cahyaning Sang Kartika. Ana apa sejatine? Inggih Kakang wonten apa sejatosipun Kakang? Janaka dik, aku rumangsa ora njaluk, aku rumangsa ora duweni gegayuhan, ora njaluk apa-apa, mung aku kepingin nentremno atiku, benerno lakuku, belajar sinau suci, belajar sinau bener, nanging ora rumangsa krasa ana selapan dina punjul kaya-kaya aku nampa kenugrahaning Jawata kaya mangkono. Yayi Werkudara, para iku wis kasinungan kanugrahaning Jawata linangkung wujuding wahyu kanugrahan adi. Aku ora rumangsa drindeng kakangku yen aku nampa wahyoning jagat iki. Lah, sing bener ya kaya ngono. Sing nampa malah ora ngerti. Sing ngerti wong njaba kaya mangkono. Kanggone apa wayu katentreman? Waduh Yayi, sapa wae ngarep-arep tekaning katentreman, nadyan donyane matumpuk-tumpuk. Yen ora ketunggon marang tentrem iku muspra Yayi. Lah, wayu katentreman kang para duweni iku kanggo katentremane wong sak negara sakuté padha pinaringan tentrem ayem kaya mengkono. Wah, yen kaya mangkono. Syukur bagi menawa kaya mangkono. Wah, lah wong eno kene dipae bapak. Bapak, Antasena sing teko, Bapak. Bapak nganti menyang ndi wae tak goleki dina semengko. Anak ulun juga ning kita kok keblate temen anake Sena Antasena iki kok keblate temen. Werkudara, ora wis badar anggonmu mertapa. Pendek bapakku. Diobrak-obrak swara banter. Anggonku manggon ana tentrem. Akhir kejugrak ngelilir bapak. Anak ulun juga ning kita pancen jeneng sira. Wis wayahe gugur. Awit anggone matekur sejati mau ujo swantah iku wis
kasembatan wis keturutan dewa wis nurunake wahyu katentreman ana anggamu kaya ngono lah nanging sing dadekno gelo para dewa apa pendek bapaku anakmu sing apa anakmu Antasena ya Antasena Wantarja sing Antasena sing rabi oleh orang ayu Sena dia anak pira aku duwe anak loro karo orang ayu sapa wae Joko Tawang lawan Antasena oh iya Joko Tawang yen aku tau krungu lawan Joko Tawang iku Pak Deku Kaston maine ana nggone gedang dalam saka Bagong. Oh, eling aku. Lah anakmu belajar Seno, anakmu belajar. Lah belajar ngoyo apa? Wong Suralaya kok diorat-arit, Suralaya kok diorat-arit goleki Seno gak petuk, kak mulo diorat-arit kaya ngono kurang ajar anakmu iki. Wah, ndi, ana Seno. Bener takonku orat-arit. Suralaya kaya ngono. Ya Pak, pancen tak orat-arit. Mosok dewa iku gak roh bapak ono ndi. Mula tak orat-arit. Tapi jeneng aku orat-arit iku ora karepku ijen kok, Pak. Sapa kon sing ngongkon? Sapa kon sing ngandani? Lah dalange sapa lah ngono Pak dalang. Sapa? Aku. Prabu Kresna, Pak. Antasena. Sing ngomong Antasena munggah Suralaya iku pancen aku. Nanging aku ora ngutus orat-arit Suralaya ngono. Jare lek dewa gak iso jawab kudu dikepuki kudu diorat-arit. Aku ora ngomong ngono. Takono menyang dewa. Dewa iku mesti iso kaya ngono. Mangga ngono lek gak iso jawab antemono ya. Ya siap. Jaluk sepuro marang Pukulun yang padha winenang. Jaluk Pukulun marang Bapakku Narada. Bapak Pukulun Narada aku njaluk pangapura. Ya ora dadi apa kene. Pancen ana Buddha Pangranjana, ana Buddha Pangranjana. Werkudara, sarene wahyu wis tumurun ana angganira Kresna, Janaka Antasena. Pun bali nyanggoning kahyangan. Kanjeng Rama ingkang putrapun Raden Antareja Rama ngaturaken kabar ketiwasan. Ana apa? Ana apa negara Ngapata? Aku cepet. Wis wayahe. Kanjeng Rama Pandhawa dipun tinggal panjenengan, dipun tinggal Paman Janaka Komplang. Komplange Pandhawa dilebeti Duratmaka.
wonten tiyang ingkang ngirup pelengganing Kraton Ngamarta nyuwun beseliting Kraton Ngamarta. Wah, sing kaya wong sira tak cubles kuku kanca kenapa. Angel dhisik kan. Wong yen mari oleh wayu iku jroning 40 dina ora oleh nandukake Durgadama, ora oleh nandukake nafsu, ora oleh tumindak nista tanggala luwih-luwih ganggu gawe marang saweneng jalmulya. Cukup Adidanan Jaya sing ngrampungi Kakang Nalendra kantun mirak kula padhoting penjalinane Kakang. Kelebu para Pandhawa. Ayo maju leganing atiku. Tak uwek-uwek batang Waradana. Maju legane tak tugel penjalinanmu. Waton beselit kraton. Ora mbok weno aku. Ora mbok weneno Temenggung Jong Biraji. Ora mbok weneno Gustiku Jong Giru Paksawa. Ya kelakon nglamat dadi bebandan dina semengku. Ilat dalah surak-surak meroto witi mangkat dewi. Ojo anggap aku gelungan minting-minting monyor-monyor payudaraku. Legane atiku maju ana ing leno krido pangendane ya setu tak dodot ilatmu tak ketok jam-jam ilat yalah sumbarmu kaya bisa ndilat kesiapan kaya bisa ngremukno wesine maju legane tak cocok dadamu luta-luti Roma kumpul sukmamu barang ronggo betimu barang.
Bala wadya balane gong jiru waksa. Ayo mundur ora kuat musuh wedho. Mundur. Nguwatiraken keselamataning Yayi Werkudara. Kula ngutus Yayi Dananjaya ngupaya Adi Serna komplanging negari ngamarta wonten Diratmaka ingkang ngarsa njaluk geseliting kraton makaten. Panggih sedaya sampun saged dipun basmi. Nanging ingkang dadosaken mangka kimpun ingkang raka menika murcane Yayi Werkudara. Menika boten murca estu pikajenganing Werkudara kados kasiuping angin. Werkudara menika kaseret kekiyatan dhateng papan nalika semanten anggoning mertapa ketemu Sang Malbudengrat. Lah anggening matekur sejati memuja swanta Werkudara nampa tumuruning kanugrahan wahyu katentreman Yayi. Inggih Kakang murakabi kangge para Pandhawa, murakabi kangge para kawodase, para among tani sedaya Kakang. Inggih, kula sunaken wonten ngarsane Gusti ingkang among tuwa para Pandhawa sedaya. Pinaringa teguh pupuh bakuh rahayu wilujeng slamet. Monggo memuji asesane Tindara. Wis paripurna anggen kula anggelar suraosing ringgit wakucal purwa kang rinasa kanthi regu renggu regenging swacana gelang ringgit purwa tatanan aga tuntunan ingkang kala kita dadi sesirih ingkang becik kita dadosaken tepa pangki tulodo dewa-dewa sami anurunaken sekarang kang arum gandane tumuruning wahyu katentreman anentremaken ing sedayaning
para kawula sedaya pinaringono tentrem ayem anggoning bebayan murah sandang murah pangan adil kelawan makmur. Sepemancung sinumetan sekali merdeka tetep merdeka krida budaya jaya jaya salamiyo.